terus terusnya tenggene badane menungso niku kok enten sedulure niku leres nopo mboten Mbah Gareng? Wonten sedulur sekawan nopo toh pripun? Nggih, nek sedulur niku sak derengipun lahir ibu nalika bobot nggih wonten kandungan badhe lahir. Sak derenge lahir sedulure niku sampun lahir rumiyin nggih sak jerone 10 dino mengko. Sing jenenge diarani Kakang Kawah Adi Hari-Hari. Kalau taken maling ya, Mbah? Nggih, matur suwun monggo. Sejatose tiang gesang niku nek menurut miturut Mbah Gareng niku didamel kalih Gusti Allah. Didamel kalih pangeran niku digengken opo asline nek menurut tiang Jawi niku? Oh, ngaten. Rikala bibit saged diétang entene setunggal. Saking silsilah dhuwur mrikolah. Nek wulan suro kula wani ngaturaken gandeng wedale mboten suro pangapunten sedulur. Nggih, nggih. Kula mboten wonten nek suro siap. Lan niku kula cuplik nek Bapak Indra maturi tiyang urip utawa tiyang gesang dikengken menapa. Tiang urip utawi tiang gesang sedaya nek dipun raos urip niku sing digoleki garis miring ora ana liya neraka. Pripun niku maksude? Maksude neraka tiang sing gadhe kewenangan utawa sing gadhe hak sing boten hake dipun pundut utawi dipun suwun. Terus tiang urip sing kathah niku mboten nrimo. Tegese akeh kurang akeh. Kayaku mok 1000, nek 1200, 1200 keturutan 1500. Dos niku mboten enten gates. Nggih. Utawa singgeke. Leres-leres. Panyuwunan mula yang urip niki urip teng alam donya niki sedaya niku nek pemanggih kula nek mboten saged nyadari urip teng jero neraka. Mula nek saged yang urip, urip niki dinggi seneng. Dinggi perseduluran sing rukun antarane urip do urip sepodo kawula dasih. Ngaten nek tiyang urip. Aja sok akeh murkane keterak kahanan alam sosialisme tetep mboten wonten obate. Nggih, nggih. Obat menika Pak sing kathah. Ngapunten sedulur. Mboten saged mampah utawa mboten saged mantun sekawit ngkerdem utawa nahan nek pun telas umat malih. Lah niki wedal mangke didukulke kados panjenengan nek tanglet niku era-eran urip wau mangke saged pinanggih tapi enten lampahane telung dino telung bengi. Nggih. Ora mangan, ora ngombe ning jero kamar mbok teng daleme panjenengan kiyambak kula aturi mangke saged kepanggih. Nggih, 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 nggih. Berarti zaman sosialisme niki menawi tiyang tindak napa tumindak murka ngoten walese langkung cepet ngoten Mbah Gareng. Nggih. Benten kalih riyen. Nek riyen zaman sosialisme, kapitalisme riyen. Sakniki pun sosialisme. Nggih. Sosialisme niki mboten wonten pitukone utawa mboten enten tanggule. Pun alam. Nggih, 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 nggih. Sing ngasta alam. Nek riyen sing ngasta niku tiyang. Salah iso bener, bener iso salah.
lek sosialisme bapak mboten iso tetep ditindaki kali alam. Lek jaman rumiyin namine pagebluk mboten iso mari niki. Niki berarti kados corona niki tasik dangu ketingali nggih Mbah miturut panjenengan. Nek corona niku diarani saged ngantos dangu ning nek pemanggih kula mboten. Nagih sabdo palenaya genggung ajeng kepanggih kalih Brawijaya. Sing teng Gunung Lawu. Nggih, nggih, nggih. Mangke nek kepanggih gunung niku saged pekrok. Oh, ngoten. Nggih, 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 nggih. Nggih. Tapi wedale mboten sak menika nek peperangan pun gede sangat. Nggih, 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 nggih. Lajeng ngeten, Mbah. Biasane nek tiang-tiang Jawi niku ingkang dados rembakan niku babakan rasa sejati, sejatining rasa. Lah niku pripun, Mbah, maksude, Mbah? Rasa sejati nggih. Jenengan kedah enten tondo utawa enten rasa nek tiyang Jawa jenenge pralam pito. Pralam pito nggih. Kula cuplik. Sasmito ngoten nggih. Sasmito saged. Pralam pito saged. Rasa sejati wae nggih. Nggih. Kok bapak upomo nggih. Delalah wonten mripate sing tengen. Mbah iku keduten. Nggih. Mbah iku piye tanda-tanda bapak wonten keluarga menika ajeng kepanggihan musibah. Duka bab masalah nopo. Nggih, nggih. Upama wonten kiwa bapak menika badhe wonten nek jaman riyen digunem tangga teparung. Kula cuplik kalih. Nggih. Mula manjinge netra kiwa kalantengan nek pun dilampahi kados aturi bapak dalemipun wonten kuban wau mboten ngantos ketutupan pedhut peteng lelimengan kesorot Candra Kartika sing manjing wonten netrone bapak kiwa kalantengan mboten enten sing kuat nanggulangi tetep tembus pun kula aturake kala wau dalemipun bapak nggih. Nggih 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 nggih. Tapi syarat uta lampane sing kula lampahi. Nggih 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 nggih. Mboten kula ngarempit, mboten kula indit. Nek bapak pun nglampahi bunga sing tanpa upama kula wangsuli malih. Nggih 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 Mbah, nggih Mbah. Terus sing sejatine rasa wau napa Mbah? Rasa niku manggone pamelengan. Utawa ning utawa cahaya sing contone teng dadane bapak. Mula bapak rumiyin weton utawa laire dina. Dinane napa wae? Gadah silsilan keturunan saking talak keturunan. Mula nek ngendikan bapak ati-ati. Aja sok nek guyon kena, pari kena, tapi nek omong sing wigati ampun nganti. Niku saged dipun sinaoni. Nggih, nggih, nggih. Terus trose ten ngene badane menungso niku kok enten sedulure niku leres napa mboten Mbah Gareng? Wonten sedulur sekawan napa toh pripun? Nggih. Nek sedulur niku sak derengipun lahir ibu nalika bobot nggih wonten kandungan badhe lahir sak derenge lahir sedulure niku sampun lahir rumiyin nggih sak jerone 10 dina mengko sing jenenge diarani kakang kawah adi hari-hari iku estu kagungan
niku mangke saged ditangkleti napa mawon nggih saged dikan ngreksa menapa sekedap Mbah napa niku ingkang diwastani sedulur sejati nggih. Lah niku sedaya nek diamati Bapak kakang kawah adhari-hari sedaya jangkepe niku 146 perangan. Nak ampun ngepyarke niku paribasane nggih mboten jarine mboten enek sing ketutupan. Hijab pun kebuka sedanten nggih. Sampun, cuman lampahe. Aja ngantek adigang adigung andap asor. Lah, menawi mekaten sejatosipun tiang gesang niku lak janjane merguru kali sedure piyambak pun cekap mboten usah merguru ten dukun pundi-pundi napa. Mboten usah. Panjenengan kula aturi. Teng daleme piyambak monggo. Teng kamare tapi kula aturi wedale telung dino. Nggih. Telung bengi. Kula sanggup mbok teng dalem lah. Ngoten nggih, Bang. Nggih, kok teng mriki mungkin kok ora dukun. Kula mboten dukun, nggih mboten tiyang pinter. Kula kecilik mpun nglampahi. Niku sedulur gaib nggih, Mbah. Mboten gaib. Saged dinyatakaken. Saged. Contone bapak daleme wau. Ora mboten gaib, Mbah. Nggih. Mboten jarene utawa Mas Indra mau? Mas gagal. Nggih, aja sepaneng karo guyon Bapak, gen gaul. Mas gagal. Aja sepaneng. Monggo, siap mawon. Nggih. Mbah, nek pitung Jawa lho nggih. Nggih. Niki kok terose kelahiran ngoten niku gadah karakter masing-masing, Mbah. Misale nggih, weton kliwon niku biasane ngeten. Wage niku ngeten. Pahing ngeten niku leres apa mboten, Mbah? Wonten. Pripun, Mbah? Cobi diwedhar, Mbah. Nggih. Contone kula budut pasarane nggih. Nggih. Legi. Legi niku manggone etan putih rupane. Niku bagus tingkah laku utawa bubudene. Ora seneng melek darbe elian apa wae. Sing manggon kidul paing rupane ireng. Senengane kuwi nggawe kesalahan utawa seneng wae wong. Nah, mok salah nggih sing digoleki. Nggih, sekedap nggih. Misale mase niki paing nggih, misale paing pasarane nggih. Lah terus ternyata paing niku sifatnya ngeten mboten sae. Ngoten niku lak tasik saged diwiradati to Mbak menawi pengen berubah langkung sae ngoten saged napa mboten? Nak menika kantun kendali utawi penggalih teng pikirane. Nek saged metung utawa saged mbelajari ilmu Jawa saged. Oh nggih. Contone kula wingi nggih mun kula lampahi ndemo teng Kapolsek pun clear nek pernyataan niku. Nek kula terusno sing bersangkutan atau sing bermasalah mboten ngarah tetap diciduk kali aturan negara. Tapi kula jejeri urip sing kula nggih panutan legi sing manggone tan putih rupane. Alus utawa wedi bubudene. Nek sing manggon kulon jenenge pon sing kidul maireng sing kulon. Sing kulon iku rupane kuning. Senengane uga ana liyane mok wong wedok ayu. C-
contohnya Pak ini kok wau, masih lah, masih ini kok wau, ini ku nyata, buatan kok jari ini.